mugi aja angel-angel kowe le. Ayo. Ayo le. Dek Abid. Yo yo. Wayahe Mas Sutris. Iki Dek Putut. Yo. Iki wis watine olah. Cuci mata. Diolah. Dan juga Apa? Liar. Ada Kesa dan juga teman-teman yang lain Nanda tidak ketinggalan. Oke. Wayahe Yono. Waktunya Mas Rofi. Mata. Cuci mata. Ayo Ger, yo. Ayo Kakak Sri. Dagangane kuda. Dagangane yo iki lho. Iya. Ayo nduk Kesa. Sing hati-hati yo nduk. Waspadya sak wadya bola mutiar. Ayo, hea. Sing iki sapa? Yo, sapa iki ya? Iki Nanda. Iki ora ro jenenge. Aduh, sing loro aku lali jenenge. Lah sapa iki? Oi. Aduh, sing pusing aku. Yo. Ya. Ya iki lo. Iki mau jebule Andy. Delok. Fendi. Ayo Di. Ayo dong Fendi. Ayo. Ayo Duk. Ayo Dok Lika. Sing hati-hati. Woi. Iki rodok emosine Tut. Oh ya. Hati-hati ya Nduk. Siji ayo Mbak diaturke ya Nduk iki sapa meneh sing sijine iki Ger. Yo. Putut. Udah budaya man.
Kaya mangkene iki olah kaprigelan para Srikandi man. Weh. Kembaratan saing wonten nem kang ngasta pusaka biru man. Weh. Om. Katon ayu-ayu lan uga tumara busana nira man. Ayo. Iwak padake. Om. Lah. Oh. Pos. Sing ngendang sapa Mas Tris? Mas Dedi Sumarsono. Lah kuwi. Poel. Ora dadi ngopo, Tut. Semangate kebat kaliwat, Tut. Op. Pakul Mas. Nih. Op. Ayo Hop. Goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti, oh. Oke, Novan Audio Profesional ada Aini. Oi.
sesok libur ta. Enak ya. Sesok libur. Siblak sesok libur. Kabeh libur, Agi libur, kita libur. Yo. Out. Go. Yuk. Lah. Hey. Yuk. Sompret lan kebule apa yang samane pajokete saya ame ingkang samya muat bisa seneng ati. Lagi matur nuwun Mbah Mandor tikus. Monggo katuran pinarak wonten dalu menika. Kalau Ki Mas Wiyono Mas Wiyo matur nuwun.
oh a yuk yuk oblah oh a goyang titik selesai akhir ya akhir oh ha yuk Pak jokine kelak juga banyu Mas Asen. Ya udah ya. Banyune telas. Banyu air minum. Tolong untuk pasukan pengairan. Jokine ngelak. Ayo. Masuk sak josi Dik Sus. Iya Pak Tris. Goyangane goyang kiri goyang kanan.
yuk. Nah. John. Yuk. Iki sampun katuraken wonten tur